Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan membahas lagi baju yang dipakai Mazda, Akbar, dan Dick Niken. Entah kebetulan atau tidak, baju mereka kok lagi-lagi kembaran. Pasti banyak yang menghubung-hubungkannya lagi kan, bukan Mimin lo ya, hehehehe. Pasti kalau Mimin bikin video ginian dibilang halu WKWKWK. Pada malam itu Dick Niken pentas di Wonogiri. Sedangkan pada tanggal yang sama, yaitu tanggal 24 Juni, Mazda yang harusnya tampil tanggal 29 Juni kok bisa barengan ya? Padahal jadwal Mazda Akbar aslinya untuk tanggal 29 kok bisa dimajukan barengan sama jadwal Dick Niken. Di sini spekulasi muncul lagi, apakah kebetulan saja? Atau memang udah janjian sebelumnya? Silahkan yang tahu bisa komen di kolom komentar. Omamu ki ngendi? Kediri ki cedak Tulungagung lah. Iki ciri khasnya Tulungagung. Apa? Serampatan ngene iki. Kok serempetan? Apa sing serempetan? Serampat. Serampat. Dek Bayu serampat. Budaya. Wis becek anggota lho, dong sakit. Lu rasamu ngene iki gaya ora iki megah-megah. Serampat. Serampat. Dek Bayu serampat. Budaya. Wis becek anggota lho, dong sakit. Lu rasamu ngene iki gaya ora iki megah-megah iki. Guru ana wong tua disiksa ora dibelani malah diguru. Ora kok nyiksa, niku sampean juga iki binggo contoh nih, Ken. Iya. Ya rada. Heeh. Ini sama jenenge baik, harus profesional. Jadi kudune mau luwih lincah. Kan master dari Nek. Yen arep lincah kepiye wong nggone sempit. Lah yen ki yoga iki kon mulih kabeh aku iso juga lincah. malah gulung. Oh jarane blek. Ya ora kabeh iki ditepake karo papan panggungane. Nek sak ora-orane pirsawan padha nekseni yen putu kunikan ku ora monggon kuwak swara. Olah beksa nggih. Beksa. Niki sing diarani paket komplit Pak Ayu. Kabeh ya ngono. Ya ayu, pawaan becik, swara apik, tur ana daya tarik. Ngene iki lho, wis tak lem kok ngene ra tau ngetoke rokok sak. Wis komplit. Syaratnya wis komplit. Guna, swara, bondo, rupa. Oh, pasrah jiwa raga. Lah kowe. Lah nggih, ngene lho. Kowe wis komplit syaratnya putu kowe dadi. Guna niku karepe pripun? Anu, Kagunane mumpuni gending apa kowe ngerti, bang tembung apa kowe apal, tembang apa kowe mudeng. Oke. terus No, kagunan. Lagi syaratnya kudu sering latihan. nggih. Terus Suara nyatane putuku iso ngolah. Suara iki suara weteng, suara mbulu, suara dada, suara tutuk kuwi iso ngolah. Ya bisa ngolah kuwi. Nek nyuara wadi yang cilik bisa bening, gede bisa arum kaya putuku kuwi. Nggih, rasane. terus Bondo ki sandangan. Agemane putuku ya iso ora nguciwani, ya jalani. Ya ora ninggal marang foto kramane wong sing nganggo kebaya. ya. Nggih. Terus rupa Ki wujud kuwi padha nekseni kabeh. Oh, pun niki pun Kaya widodari ngijauan Pak. yen cara semarangane kemlawuh.
Apa itu kemlaku? Sawan wanti sewanci ku nyenengke ngono lho. Nek sing ngawang ora kira. Ora kek Nek nganu Pak Bang, terlepas saka ngayulan ora, ternyata percaya diri kuwi penting kok. Iya. Nggih ta, Mok? pacar Jadi wong ini wis tampil percaya diri iki ora sandata dicelureni, ora sandata dipukuli. Ini percaya dirine ketok kaya Indonesia iki makane werna-werna. aku ki pancen wong Pertanyaannya simpel. aku ki pancen wong ora pede. Nek pede niku ora perasa apa percaya diri ora percaya diri. Nah, saiki tameng kali dandan. Hai, dia kok tak goleki pelatih pengpengan. Apa? Suaramu tak jamin sesasi mesti apik sing bulan baru. Iki sinden piro dadi korban. Aja kaya ngono to. Nek tenan niki mboten jeneng lemu pancen bukan iki paket komplit sing kula aturaken kok. Nggih. Mboten maido ya ditimbali mriki kalian Pak Dani ngregengaken suasana delalah iki pengalaman mungkin yang keberapa tapi ini pertunjukan wayang kulit yang istimewa. Iya. Sawise komplit sing dadi pirangine kawinduan lembah manah. Nah iku lho lembah dan arek kuwi Aja nganti duwe tembung aji mumpung ndak ora awet. adikan adibung Adiguni. adiguna. Bagane Ger sing simbah ulingi ngono kuwi. Nggih, Mbah. Matur Lembah manah suwun. sapa wae sing semambah. Nggih. Karo kanca pengrawit ya kudu lomo. Oh, dadi sok ben ki ana kancamu sing nikah ya disumbang. Iki lho, durma dadi Alfian. Iki arep anu duwe gawe arep anu apa kuwi goyongan nganten. iya. Iya. Sido boyongan ngenteni diusir maratuwane. Aja biar ketok sase. Mas Fian, niki nggih merit. Sapa? Wis merit tanggal 5 Juli karek ngunduh ning gone sing lanang. Ijape wis. Ya ora bang itu ndak dipangan codot. Kok lagi merit piye sarapan bola bali kok merit. Ya aku ora diundang kok. Ora yo aja kowe jare wong tuamu kok merit ke diundang. Lah apa ta? Melu Ndongake kok ora entuk. Oh, ya itu ya. Ah, iya. Tak kira pas mau kudu. Ndak diunduh selak dipangan codot. Kuwi karo codot wis plek lho ta kuwi. Nggih. Nggih. Alhamdulillah. Mas Ayu, Ayu. ket mau sore dilem terus janan. Ya terus Ket piye? mau sore ket limbukan tapi ora disangoni. Mek dilem tai. Lebih milih mana? Uang ki maksudmu sangu ki uang toh? Heeh. Kowe dikasih uang dengan dikasih ilmu. Pilih iki. Dua-duanya. Ya wis ayo kono. Lah kan sing ngelem sampai ya. Ya kon milih kok. Pilih itu harus satu di antara dua. Ya kalau bisa dua kenapa harus satu? Itu serakah. Wong yang serakah Ya atuh. tidak serakah. Sangu karo jaluk ki beda. Kan sampean kan tak anggap mbah. Dadi mbah ki kudu nyangoni putune. Arep nang baca no step by step ono bapake sih. Mbah ana lah wis Kae nyangoni. bapake urung. Oh Mas Bayu, Mas Bayu mendino wis nyangoni. Apa? Pak Bagong urung. Mbah Hana wis mate. Baru ada Pak Bagong urung wis delok ning dhuwur. Piye? Aku to. Heeh. Kirim rekening nduk jaman saiki kok diweni lung saru dinulu. Kiris ya, Pak. Kiris ra masalah. Ayo kirim mono kirim. Apa dhewe? Jenenge Cokres. Dobrawanan sakarepe dhewe. Yes. Oh, angel jamak. Aku gaptek kok dadi sapa none wae. Ngene, saiki ngerteni kabisane putu kuwi to. Nggih. Bangsa lagu-lagu saiki mbok coba Mbah Semar di paringi pisunsun Sinom Parijata. Weh. Nah, Ya, ben ora maido karo putuku. Ora entuk nyawang kono. Sinam
Sinom Parijoto niki, Mbak. Sinom Parijoto. Nggih, ayo. Yang bisa anu waduh. Sinom nyamat mawon. Oh, sinon. Oh, belok. Boleh. Iki pados samane mawon. Nggih, nggih. Saya Sinom Parijoto nanti dari kula dirasa. Ya. Oh, pelok. Sing penting sinon. Dan sing gunang di Freddy pindah pelok. Sing benar jenenge Bendi ta. Freddy ya. Padake dokter. Besok mayang lho kuwi. Wah. Makane gampongan kok pasare gede banget to. Muga-muga udan lancar wong. Ojo. Sake. Sukses. Ya, lagi kan kayak apa? Sinom nyamat. Ya, bawa. Ojo meneh kok sinom tuwek iki dijogeti kok. Wis kepengin milih wis. Wong Sina kok Sina. Oh iya. Ayo joget. Napa? Lagu-lagu saiki ya hebat. Mumpuni. Nggih. Tenan saestu mumpuni. Pak No badhe nyuwun pangapunten kalian panjenengan kula. Napa? Dek Bayu lak sadis kula kinten turun panjenengan jebule turun leke niki. Oh sinom nyamat kok jogeti ora. Wong kejeng Enggak, ora aku ngandake nek urip kok. ora iki lho nek pemerintah ku joget ngono. Tak kira kok iki kejemu turun bapak jebur turun leku. Lho, aku ki minangka srana utawa dalan. Antuk pas tujuan saiki tak njaluk pas tujuan sik. Mas Bagong. Setuju. Oh, sesuatu mawon. Mas nuwun. Kakak. Piye? Piye? Salahku apa? Wong telu setuju. Aku ikut. Ya. Ya. Ora sanggatar kok soal atine. Yang kena diadeni di jogene ora ya belum suru wae. Iki lho, wong ki aja kecem-kecem kaya kowe wong loro. Iki lho Pak Ano, Nadian Alas yo kecem. Nek joget aku setuju. Lah ya ora urun yo kok joget. Ya, ya Pak Digan.
sekarang ini kerja. Wah, saestu. Nggih mau nggih, nyenengke ya mau. Iya, heeh. Wah, saestu kok mau. Kiai pancen ya serba bisa tenan. Tunjukkan pada dunia. Ini apa? Kowe nyetrak wong posisi sik mung telu kok tinggal ngobrol. Lanjut, Mbak Dika. Berarti batu aku. Batu. Berarti kendang model piye kok dijogeti kok ya penak ya. Wah, wong Mas Garing lu biar sing elok. Lah iya, atikane iki. lho aku wong dadan lawan tak jogeti kok. Lho iki wis kulino kuping wis kulino wiwit cilik ngrungokke kendangan. Samu barang mesti tak jogeti. Dadi ora kena kok ae dhewe iki. Wah, master planet teko kan. Ya sesuk irane kayak lampu ngono kuwi. Malah apik kuwi timbang kelawake ya. Apa lho, kok ngerek lho? Kreasi Mas. Gareng iku rumane ya. Rumahnya kan, Yen aku rasi-rasi tak kei lampu ora. oh dah. Telak. Wah, kerbanget lu. Kowe ning otak awoja. Kaya nopo. Ya dinding. Ayo. Bawa, ayo mangkece menelu joget ayo. Terima kasih. Makasih Mbak Niken. Kelas iki ora ditinggal, lagu saiki ya mumpuni wis. Awet to dadi wong sing kondang tur mana. Tujune aku seneng nyawang Niken kono iki jane angel karo sing kendang-kendang. Mau ning joget aku iki do lemes lho. Bareng ana mercusuar ki mau. Semangat ora jamane kendang. Suar ki apa? Iki sing tugu ning ngono pinggir laut. Sapa sing sampean lakne kuwi? Oh, normal niku mau. Kuwi jenenge normal. Normale, Mas. Kuwi jenenge manusia laku. Lah, kuwi normal. Soale apa? Sapa wong iki nyawang keindahan ora disawangkani resep, ndadekke semangat. Coba sing gareng kok ling joget. Ora semangat. Semangate meneh yang gareng karo Bagong juga. Ya karek kongkon sing iki ngono ya ta, Bang? Iya. Iya. Kowe kuwi ah. Ora bolong. Tak dora abang aku ya. Ayo, aku anu ani. Aku ora wani ngakon bapak, wong aku kulino dikongkon bapak ngeroki.